Assalamualaikum. Ketemu maneh neng Tinar Channel. Saiki aku arep gawe Kukis Oatmeal. Simakan terus video ini sampai entek ya. Ojo lali di subscribe. Tadongane kabeh sehat, bahagia, bebas corona lan berkah. Bahan lan cara gawe ini. Iyo iki Kukis Oatmeal. Cemilan sehat tanpa glepung teliku. Tapi tetep enak. Sampun kesupen dipun tulek subscribe, like, lan komen. Matur nuwun, wassalamualaikum.